lan uga minangka dadi penasihate panjenengane pepundenmu utawa kakangmu Bapak Purwadi SPD Ketua RW 08 Delanggu ngono lan uga panjenengane Bapak Suwardi SPD Bapak Sri Mulyono Bapak Tuhu Legiono Mas Tuhu heeh lan uga minangka dadi ketua panitiane panjenengane Bapak Aji Tomo ngono sarjana teknik ngono sekretaris panjenengane Bapak Bagas Nur Sulistyo oh ngono bendahara kasta panjenengane Bapak Sumadyo Bapak Danang Agung Trinugroho perlengkapan kasta dening Bapak Santo iki minangka dadi koordinator Bapak Sri Mulyono Bapak Irianto Priyo Sumarto Bapak Irgan Wariyadi ngono banjur seksi acara utawa saksi hiburane kasta dening panjenengane Bapak Harjono kuwi minangka dadi koordinator panjenengane Bapak Wahyu Nugroho Bapak Roni Susanto ngono kang minangka dadi humas lan uga transportasine panjenengane Bapak Arifin Bapak Fahrudin, Bapak Warsiadi, Bapak Dalmidi, Bapak Slamet Widodo, Bapak Adi Lukman. Ngono. Seksi penerangane kasta dening panjenengane Bapak Sri Harjanto lan uga Bapak Arianto. Ngono. Oh, sembah nuwun. Seksi keamanan panjenengane ya kuwi dulur-dulur Hansip se RW 08 Delanggu. Ngono. Nduk, apa? Pagelaran wayang kulit ing wanci bengi iki yen diitung wiwit mula bukane iki wis kaping 70. Wis kaping 70. Heeh. Sore mau wis diandharke marang panjenengane Bapak Purwadi rikala semana kang minangka dadi perintise panjenengane Bapak Purwo Sudarmo kuwi minangka dadi leluhure ya kuwi panjenengane Bapak Sekdes Bapak Hari Sutomo Esos oh ngono heeh lan uga Bapak Bayan Reso Sutomo kuwi leluhure panjenengane Bapak Riyadi oh iya lan uga rikala semana ditindakake utawa dileksanake kuwi udakara taun 1952 mapane ana daleme Bapak Purwo Sudarmo oh ngono, heeh. Kuwi taun 1953. Ngono. Kuwi mapan ana daleme Bapak Bayan Reso Sutomo. Oh ngono, heeh. Oh iya. Banjur Bapak Karso Mintono kuwi minangka dadi leluhure Bapak Tuhu Legiono. Oh ngono, heeh. Kuwi mbahe, ha. Lan uga Bapak Mangun Suwito kuwi leluhure Bapak Purwadi. Oh ngono. Mula taun 2006 kuwi mapan kuwi terus ngolah alih ganti papan. Ngono diratake wiwit ya kuwi saka RT 4 nganti saiki iki. Oh iya, heeh. Dileksanake pendak taun kuwi diawali kanthi kenduri kupat. Oh ngono. Sawise salat subuh. Oh iya, kabeh padha leksanani lan uga nggelar wayang utawa nggelar kabudayan wayang kulit. Ngono. Rikala semana ya wis gayeng banget sayuk rukun sayek saeka kapti para warga anggone padha ngadani bakdo kupat utawa riyaya kupat. Ngono. Lan uga nggelar pakliran wayang kulit. Ngono. Heeh. Sembah nuwun heeh ya kasok katresnaning para warga ing laladan ya kuwi Kebon Sari RW 08 Desa Delanggu tumrap aku lan kowe ngono heeh taun wingi mapan ana sisih kulon kono ngono terus iki mapan ana kene iki aku wis kaping pindho sing kepisan rikala semana acara Mbok Sri heeh iki uga perangan praacara Mbok Sri kang besok bulan September ya bakal diadani gelar budaya meneh sing ngedap-edapi aya mapane mbok menawa mapane ya ana ing papan iki ngono bulan September ngono ha ya wayangan ya muga-muga wayangan sing mayang sapa-sapa kena ora awake dhewe